nek nembang lagu sing rodok nyemek-nyemek kok dek niki nek ya apik to. Alhamdulillah. Sae nggih Mas nggih. Aku wis seneng lho nek anggere wong iso nembang lagu nyemek-nyemek. Kowe ngerti ora syaratte aku kok gak ndang rabi-rabi ki ngopo? Syaratte dadi bojoku kuwi kudu iso nembang lagu kalem-kalem. Oh, ngaten to. Ha, monggo kula tak memperdalam lagu kalem-kalem mawon. Tujuanmu. Tujuanmu apa? Nggih. Nggih. Tujuanku nggih ben disenengi jenengan to. Ben kabeh nggih remen, tapi kula nggih remen kok saestu kali lagu kalem-kalem. Piye nek awake dhewe remenan tapi gak usah rabi. Oh ya angel lho ya. Grengseng, grengseng bareng ngelangut langsung grengseng, grengseng. Grengseng ngerti gak? Mboten. Nek greng kuwi mesti seng. Greng niku mboten montor to, greng ngoten. Lah kuwi bedane nek motor kuwi karo ati kuwi grengsenge beda. Motor kuwi mergo di starter mak greng ngono. Oh, lek ati. Nek ati kuwi justru malah nek ditinggal kuwi malah greng. Greng. Greng niku pripun ta? Maksud e? Aduh, anu, nembang-nembang wae. Ayo bacute, bacute. Anjenengan lucu. Ah, lucu banget aku iki. Ya. Niki ju nemeng napa? Oh iya ju meneng no. Pemirsa di rumah ya pengen ngerti ayumu kaya apa ya to? Nggih. Oh, ya sing ngene iki aku wis sak umuranku iki karo kowe ya iso nggur nyawang tok. Kacekku karo kowe iki adoh banget. Lah nggih. Nggih. Kowe apa rada umur selawenan ngono kira-kira aku ya masuk kok. Lah umpami jenengan ngrantas kula purun apa mboten? Lah saiki kowe ngenteni aku ngenteni awakmu. Kowe penak maju saya gede lah aku saya tuwek. Serak ora iso ngalor no aku lah ya. Ngalor niku pripun maksud? Ngalor kuwi mlaku melawan kidul. Kuwi ngalor. Ngerti ora? Ngono lho. Nek apa alarme muni mobile. Wong ya pagelaran virtual dinikmati nang omah. Ya sak bisa-bisane mlaku. Wis mbuh piye alesane? Sing penting wayang kuwi isih tetep ana. Nggih, kula sowan sak asta brata komplit. Sowan nang omahe dhewe. Sowan apa? Aku sok-sok kangen nek mayang ning njaba suwanan ning pace ngono iki seneng aku. Saiki piye wong bolak-balik ya ning kene. Jarene piantun kuno mbiyen iki memang wis diramalne. Sok ben enek dalang ditanggap ning omahe dhewe. Niku pun wonten serate. Kula pun manut panaliten iku pun wonten ing jamane durung enek ngono mbiyen. Lah terus sak suwene ing jaman iki apa corona iki pergantian jaman ngono lho. Niku tenan. Selak kaya ngene. Tintingane, Mbah. Takon ninting tok ora piye-piye aku arep. Ben rame ngono lho ben gayeng enek tintingane ngono. Nah. Kang Gareng rene, Kang. Yo, aku gelem rono. Nek dipapak nganggo, papak nganggo apa? Wong-wong sak donya iki nek nonton ning virtual sing ngerti Gareng dipapak nganggo apa, Bagong dipapak nganggo apa. Aku nek gak dik niken sing mapak kok ruang saku kok. Ora ae-ae nang. Ora ketang sak bawa-bawa nggo pembukaan dik niken ning goro-goro iki. Apa sing siap apa sing nyemek-nyemek ngene iki gerimis ngene iki enake ya sing bawa sing nyemek-nyemek diaturkan para pemirsa di rumah. Napa? Anglangut mawon. Anglangut. Nggih.
Oke. Ya, semono kuwi. Angles kakas. Angles kakas. Saya arep takon nek sak umuran awakmu iki lho. Terus apa ya iso lagu-lagu kaya ngono kan lagu putus cinta to. Iya to. Oh niki lagu putus cinta. Ya gak upama ngono-ngono kuwi kan apa wis iso ngrasakne jatuh cinta terus rasane ditinggal wong ki rasane sakite kaya ngono. Rasane piye? Rasane sakit gigi. Iya. Ya monggo terus. Koyo koyo mupus jroning ure. Aku ora mbok celuk-celuk truk aku sedang rene. Nyelak nyeluk ae sedang rene. Kumandang lami saya hangat langut. Iki pripun Mas Gareng? Mas dibablas ne apa? Sing nyemek-nyemek kanggo pembukaan ngene. Langut. Nah, saya suwe engko saya grengseng, grengseng bareng ngelangut langsung grengseng, grengseng. Grengseng ngerti gak? Mboten. Nek greng kuwi mesti seng. Greng niku mboten montor to, greng ngoten. Lah kuwi bedane nek motor kuwi karo ati kuwi grengsenge beda. Motor kuwi mergo di starter mak greng ngono. Oh, lek ati. Nek ati kuwi justru malah nek ditinggal, kuwi malah greng. Greng. Greng niku pripun ta? Maksud e? Aduh, anu, nembang-nembang wae. Ayo bacute, bacute. Panjenengan ya. Lucu. Ah, lucu banget aku iki. Ya. Niki ju nemeng napa? Oh iya, ju meneng no. Pemirsa di rumah ya pengen ngerti ayumu kaya apa ya to? Nggih. Oh, sing ngene iki aku ya sak umuran ku iki karo kowe ya iso nggur nyawang tok. Kacekku karo kowe iki adoh banget. Lah nggih. Nggih. Kowe apa rada umur selawenan ngono kira-kira aku ya masuk kok. Lah umpami jenengan ngrantas kula purun apa mboten? Lah saiki kowe ngenteni aku ngenteni awakmu. Kowe penak maju saya gede lah aku saya tuwek. Serak ora iso ngalor no aku lah ya. Ngalor niku pripun maksud? Ngalor kuwi mlaku melawan kidul, kuwi ngalor, ngerti ora? Ngono lho. Nek ngulon kuwi hobine sing girong siji brewoke dicukur. Wis tak gekne wayange barang kok malah dicukur. Dadi nambah-nambah pakliran ora gayeng.
Gatel. Ayo monggo dek niken apa ngaturne nganglangut. Nganglangut. Oke, yuk. Sumunar liringin netro aduh. Eh jumeneng jumeneng. Rasane tumratap ati. Tataline rasa tresno bisa sumambung dadi sawiji. Saya hang raruji jantung adu nenging ati wus nyawiji. Nembang lagu sing rodok nyemek-nyemek kok dik niki nek ya apik to. Alhamdulillah. Kae nggih Mas nggih. Aku wis seneng lho nek anggur wong iso nembang lagu nyemek-nyemek. Kowe ngerti ora syaratte aku kok gak ndang rabi-rabi ki ngopo? Syaratte dadi bojoku kuwi kudu iso nembang lagu kalem-kalem. Oh, ngaten Mas. Nah, mongko sak Astabrata kuwi sing iso nembang lagu kalem-kalem kuwi mung ibuke Sinta kae. Ono ya arep tak rabi. Ya ora ta. Kula tak memperdalam lagu kalem-kalem mawon. Tujuanmu? Tujuanmu apa? Nggih. Nggih. Tujuanku nggih ben disenengi jenengan to. Ben kabeh nggih remen, tapi kula nggih remen kok saestu kali lagu kalem-kalem. Piye nek awake dhewe remenan tapi gak usah rabi. Oh ya angel lho ya. Oh nggih niki memperingati napa Mas? Iki memperingati hari kemerdekaan. Ora. Pemuda pelopor nggih Mas. Nggih niki anu kanca-kanca pemuda pelopor sak Indonesia adik niki kan ya toh. Semua tergabung dalam forum pemuda pelopor nasional 2021. Oh nggih. Kabeh nengene pesertane ana 50-an lah ya. 50-an. Lah itu urunan. Ya toh, urunan nanggap wayang virtual. Ha, semoga ini acara ini dapat berlanjut. Amin. Sukben-sukben yo iki nggo nganu pembukaan sik ben dier lah sukben-sukben bakale terus. Nah, alhamdulillah amin. Ada yang disampaikan Dik Niken ini adalah salah satu bibit pemuda ya toh. Walaupun belum pemuda jenengan ya toh. Masih kategori apa sampean iki? Anak-anak. Tapi kan balita kula. Body kamu itu sudah pemuda sekali. Kula tasik balita saestu. Heeh. Nek kowe balita aku gelem gendong aku. Ora ya. Nah, diucapkan apa karo netizen dan
konco-konco pemuda pelopor nasional. Jadilah pelopor pemuda nasional. Wali, ya. Kak, jadilah pemuda pelopor. Pelopor jadilah pemuda. Yang patut ditiru, berbakat, kreatif, dan bisa ilmu yang pokoknya positif gitu. Dan terus bisa dicontoh untuk pemuda-pemuda yang sekarang. Siap, matur nuwun gitu, Dik Niken. Bisa lenggah sih. Oh, sampun toh? Nanti lagi. Oh, mari gitu. Lenggah tak kinten lek mantuk. Oh, yo nganggo leren sik ya toh. Oh, leren. Leren sik, udut-udut sik, terus engko lagi. Neh ya toh. Yo, piye truk? Diwaca iki anune komen-komene. Nah, iki akeh sing menyapa. Wiwit saka Bengkulu hadir. Terus Maluku hadir, Lampung hadir, Sumsel hadir. Wah, berarti kabeh nonton iki. Ben ketok nek urunan. Ya, iki wah, keren banget. Ya, terima kasih. Terus ada dari Nganjuk, Nganjuk ya Mas Dimas, pemuda pelopor dari Bareng. Sawan ya, matur nuwun, matur nuwun. Wah, iki akeh Lombok NTB hadir. Nah, wis kabeh. Sakjane acara rutin ngene iki ora kudu virtual. Saiki iki wis level 2, ngerti ora, Truk? Level 2 iki piye, Gong? Lah, level 2 iki sakjane ya wis oleh wayangan ning jaba ning dengan prokes. Ya mulane dikulinakne. Jadi mungkin desa-desa kuwi arep nanggap wayang apa sapa sing nanggap wayang ning jaba. Iso diwiwiti sakjane level loro iki ora mungkin dibuyak, ora mungkin dibubarne. Iki kesenian dudu barang haram, ya ta? Dadi sak bisa-bisane awake dhewe tetep jaga, jaga kahanan kanthi ya prokes nek pentas ning jaba. Oh ngono. Iki sing hadir ning gone sanggar iki wah kira-kira nek 300-an gitu ya. 300 wong menjaga prokes, iya. Bacute. Wah. Ki oneng apa iki? Pamundut saka WA. Nyuwun gending Dik Niken. Wah, Dik Niken. Kadung tresno dibawani Asmarandana. Oh ya, mangke. Terus napa niki? Gelang alit to nggih, matur nuwun. Saking Mbak Dewi Oktaviani. Wah, keren. Lampunya dimatikan berasa bioskop. Wah, ya. Yo, saiki gentian ngrungokne saka nglerek kono, Dik Sinta coba. Aku suwi ra ngrungokne suarane. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas Dalang. Ya, Dik Sinta, bagaimana kabar? Alhamdulillah sehat walafiat. Sekolah lancar? Alhamdulillah lancar. Ya, ini sudah kelas 3 kan? Nggih. Berarti mau lulus. Ya. Nggih, Mas. Meneruskan ke perguruan tinggi atau langsung bekerja? Insyaallah meneruskan. Meneruskan ke perguruan tinggi. Hebat. Sinden-sinden Astobroto harus berakademisi. Ya. Jadi nembang apa-apa ki sarwa cak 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 cak. Nah, ora akademisi, ora cak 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 cak. Yo cak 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 cak, insting alam yo apik, akademisi yo apik. Oh ngono. Dik Sinta ngaturne apa, Dik? Sing gayeng, Dik. Niki ingkang gayeng napa ingkang alus? Oh, sing gayeng. Oh, sing gayeng. Nah, iki gak sing gayeng ae sampean. Nggih. Niki requestipun Pak Surat. Waduh. Wah, dengaran lucu banget to kowe. Nyuwun lali janjine. Pancen seneng karya sih, Pak. Pancen kowe iki senengane dilalekne janjimu. Lha iki. Mengke nek mboten dipinangkani kula dibegal. Oh iya. Nggih. Mosok Mbah Surat sing genter iki begal ora? Lho. Orang yang diam itu kan belakangnya kita enggak tahu to, Mas. Oh iya, heeh. Lha nggih. Aku juga orang yang diam ki belakangku ngerti ora ya? Belakangnya diam, aku ki orang yang diam belakangku saya diam meneh. Jenengan diam belakangin jenengan war kentut.
Iya ya. Cek cek. Di bawah ini pernah enak lali janjinya di bawah ini pernah. Oh, dia di bawah ini sakit. No. Mm. Niki Jumeneng apa? Ya, Lengga. Jumeneng, Jumeneng. Harus Jumeneng. Undulosor piye to masuk undulosor. Kuwi karpet sing nang isormu kuwi tak tukokne dadak wingi ngene ora. Nah, mulane kuwi dinggo dadi Jumeneng ben ketok abang-abang. Ndi to Mas wong wis mbledhi. Etok-etoke iki aku ki ragat ngono lho. Etok-etoke ragat aku ki. Aku malu lho aku di kancah nasional itu tadi tuku karpet. Oh nggih. Nah, kowe kembange ngerti ora kowe? Aku tuku kowe kembang larang kowe. Tumbas niku. Ora ya asline nggone ibuku asline. Eh ya, ayo dibawani, Dik. Oh. Apa-apa ki anggo bawa. Dina Minggu gagah-gagah Sastro Broto saya suwe saya wani karo aku. Status e ra nek sing genah romo aku. Jenenge Akbar nggih status nonton Pak D ngono lho matane. Urung meneh iki Adit iki nggih status lanjut Abah Badar. Aku iku ora abah ning abuh aku iki lho. Eh, elok-elok. Kula tak nggih mengke. Nggih. Dereke Mbah Kung ngoten. Eh, terus saya tuwek kowe gawe status Mbah Yut ngono ta. Kowe sing ngono gawe status anu derekne dinosaurus ngono tadi. Dadi sisan tuwek aku iki. Ora ngerti. Nah, nggih nggih, yo monggo. Anane pi jerasa. Maya. Wah, menghayati tenan nyanyine. Karena pernah tersakiti. Au, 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 au. Sakit hatiku, ngerti ora? Renuko. Ya, ya, ya. Apik tenan lho, suaramu saya-saya saya apik, Dek Cinta. Ya, ya dong. Ya, kowe dagel mungko yo nanangi di suarane. Kau nang tak unggah nih nang. Pinter gele alasan. Lo, iya, wong lanang kui kudu ngono. Terang mas. Wong lanang kui adate memang kudu pinter golek alasan. Mergo ngadepi wong wedok sing kakean alasan. Jadi piye wong lanang ngono kuwi pinter golek alesane wong wedok kuwi kakean alesan. Lah mergo kakean janji yo nan wong lanang. Iya. Saking piye, semua pak. Itu disebabkan oleh kaum laki-laki, Mas, hasil ini. Kingko, kingko nek bar goro-goro kok bedukane saya banter kowe penyebabe yo. Nanti dia desa simbal kowe sigar dadi loro, Tron. Ah, terus nganti rentir angan duka iki enak neh saya lucu neh iki tenan. WA aku iki saya iki, wah aku iki ora perlu dolan kok urip kuwi ndeloki WA ngene iki lucu. Sing gerong lho chatting aku. Pripun? Titip salam kanggo bojoku Den. Lah terus
Lopo wis ora sak omah. Oh bojone jenengan aman teng griya Bunyamini. Asline ngene pasemon asline reng. Ngono iki jaen ben gak dhewe nang omah. Eh sa reno-reno arek-arek iki. Ya apa tah-tah. Ya terus ne. Aku wis ora percaya. Sumben wi, ya ta. Eh, Dik Sinta, sumben iki nek anu. Sumben iki nek awakmu lagi enek anu karo pacarmu kae. Pripun? Terus dhewe menyatakan alasan. Oke. Okay. Jawabanmu cukup siji, aku wis ora per. Langsung ngono. Lah ngono-ngono. Ngono kuwi. Mas dibaleni ya, Mas ya. Heeh. Aku wis ora percaya tampani kendang. Oh, lho. Kowe sing karo oh iya. Aslinya iya. Begitu. Oh, aslinya begitu. Nggih. Bilang dong, aku itu biar tahu masuknya di mana, ya. Yuk. Balen ya, Mas. Aku wis oh, ayo ya. Aku wis ora percaya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya iyo iya iyo iya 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 iyo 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 beduke saya banter saya banter mergo aku wis ora per gara-gara kuwi jenjene kowe neng Allah, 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 Allah,
Kopes kopel baris. Kopes kopel baris. Bajing loncat, bajing loncat. Giyak-giyak. Wah, iki yen iso dipirsani saka dalem. Astabrata iki personile ya pemuda kabeh. Iwit saka sindene nganti sing nabuh, nganti sing nyoting. Nganti sing ngeson. Kuwi pemuda sing ngeson kuwi pemuda. Biyen. Saiki yo mbuh. Nah. Muga-muga karenaning penggalih atine kanca-kanca kabeh ing Forum Pemuda Pelopor Nasional 2021. Ya. Nah, ya ta. Salam muga Den Bagus kagem Mas Barok. Kok Mas Barok? Aja kudungan sarung. Pak Barok iki memang lagi menguasai lagi pengen carane nonton wayang sing mati piye kudungan sarung. Oh nek jaman sadurunge corona kae biyane angger nonton wayang mesti kudungan sarung. Lah gandeng Pak Barok iki ora tau nonton wayang. Ya terus akhirnya kudungan sarung ngono iki wis sinau sok ben menghadapi setelah corona. Iya, heeh. Iki ada lagi. Oh ya, ada lagi. Nyuwun, nah iki. Nduk, iki kan lagi lagu Kadung Tresno dibawani Asmorondono. Nggih, iso ora? Semarang. Asmorondonone Semarangan ngono iso ora? Pomo Semarangan. Wis sumber kencana kae iki nek wis mlaku Semarangan. Wah. Kuwi dadi favorite wong akeh ngerti ora? Kuwi bis. Ya, jumeneng neh. Semarang yang indah. Ya. Nah. Sani gini iki, Mas. Hah? Sani gini nggih. Ya, sok tahun 2022. Amin, muka-muka nanggap neng ngono lho. Oh iya. Pasti bertemu lagi di penghujung tahun nih, Mas. Ketoke dhewe bertemu lagi. Ketoke. Mas, ketinggalan dek wingane jenengan
juara nggih lomba niku nggih. Hah? Di mana? Juara juara dua ta? Juaranya mana? Siapa? Juara dua nggih. Oh, nggih juara. Niku jenengan lomba balap karung napa lomba kerupuk napa ngemut kelereng? Lomba nelusupne dom, ngerti ora? Oh, nelusupne dom niku juara kali. Juara kali. Saestu? Saestu. Wah. Wong hebat napa berarti jenengan? Wong sijine dome penak ya juara siji. Domku gandeng ora patek penak ya. Terus juara loro. Ya alhamdulillah. Nusuk nedom ya, niku nggih. Matur nuwun lho ya. Oh nggih. Sampun diucapkan juara nusuk nedom. Nggih, semangat lho nggih. Nggih, semangat. Semangat juga buat kamu. Kamunya siapa? Ya ndak tahu. Ayo Asmarandana Semarangan. Iki mongko menginjak not sing dhuwur banget nek Semarangan iki. Mbah Narto ki ngono kuwi, Tru. Iya, tenan. Coba. Pacat nurut sore kaki. Uga katur kanggo Ibu Cynthia Jessie nduk sing nyuwun iki. Oh, ngaten nggih, Tante Jessie saking Hong Kong. Nah, uga katur uga kagem Ibu Rosa Larang. Nggih. Ibu Francisca Anita. Nggih. Matur nuwun sampun memantau YouTube Asta Brata Media. Lanjut. Iki aku karo ngecek statusnya wong-wong sing arepe nulis aku aneh-aneh tak cek iki. Ya bahaya nek gak kontrol saka aku. Oh iya, oke. Okay. Untung jenengan kula privasi, Pak. Oh iya, gak apa-apa. Privasi aja aku juga gak butuh tahu. Tahu gak sih loh. Nah, iki arep tak cek siji-siji. Salindrini kene. Waduh. Ayo, delon to. Napa? Apa ya enek wong arep mayang kok iso diceluk Akbar iki lho. Tutuk no, tengok diunggahnya, engkau diunggahnya ya Akbar, digarapi. Ya, Yang keng pokor kencang nani. Jenengan. Adikku siapa? Lah, denmu kabar niku napa mboten adike jenengan lho? Mbok derekne ning ndi? Lah teng mriki to. Mosok ngene. Lho nggih to. Kapan? Ndek wingi. Lho, wingi ki. Wingi dalu. Oh, sing mayang ning kene ki kabar to wingi. Oh, Senes Pak Kolil. Sabutane ngene lho, gak gatuk-gatuk Pak Kolil. Wong tahu kok. Bapakku ki tahu marai adikku kopro buta ki mbok yakin tahu. Biar zaman cilik ane adikku, "Kowe kopro lu sing ngene lho. Iki dicekel lagi di ngene iki terus lah iso ngene." Lah kok iso diwarai? Iya nek dhek iki dalang ngono terus ngene lancar kaya ngene kan dalang kulino ngerti. Lah gak ngene buater. Ayo pedot no garenge apa butane. Dek wingi sing enom saniki barepe benjing bapak ngoten nggih. Nggih. Nggih, pokoke bareng-bareng niku telung dina tenan lho niki. Benjing Pak Kol nggih, Pak Kolil nggih. Siap, mulane kowe siap apa? Digilir karo Astabrata. Nggih, mengke sindene ibu kula. Ketek apik ngono ya.
apik ketok e. Kapan-kapan Astobroto ki nganggo gawe trending ngono kuwi lho. Dadi sing mayang ki bapake, kok terus sing ngendang ya bapake, kok sing demung ibuke ngono kuwi. Ora masalah, coba sekali-kali ya ngono kuwi. Gelem ora gelem ngono. Oh, ngoten nggih. Pokoke keluarga. Sak mlaku-mlakune, genah kok genah dadi, dadi lan rusake. Jadi gawe. Iya, iya. Terus ya lanjutkan, lanjutkan. Lanjutkan, lanjutkan. Isine to ngotatulah sandang kelawan si iki ngene gendeng iki uga katur kanggo Bapak Asro Rumniam kuwi iki Kemenpora deputi bagian kepeloporan pemuda. Nah kuwi iki asli piyayi Nganjuk. Oh dina iki live streaming ini mengucapkan selamat kagem Mas Badar ya, kuwi asli Nganjuk dadi pejabat sukses neng Jakarta kono ya. Nah ya monggo tibane gelo napa kadung tresna. Kadung Tresna. Oh, Kadung Tresna nyuwune wau Kadung Tresna. Iya, nyuwunnya Kadung Tresna. Ya, Kadung Tresna dados. Lama tus katon tejane yen bo prangkaton mencerlang aduh. Seni yen pasang not nimbo patot nyo
ngendang ya ono ya ini tak gawani lho. Iso nggih status sok nonton Pokemon. Ora pengendang Jaipong, ora pengendang Sabet padha ya kelakuane ya. Titen ono. Tak potong tenan bayaranmu. Aja potong gulune wae. Masih kendang ra duwe gulu ya. Mas Nanang wae nggih nganu. Apa? Damel status nggihan. Wah, we nek nggih status iki galo-galo terus kok. Mboten nak niki wae nonton Doraemon ngoten pirasi. Aku ingin begitu, aku ingin begini. Ini itumu ituku inimu. Lah kok bulet lho ini ku inimu. Ya, yuk lanjut. Bacaan ni sarwa asri doba tentu tansah kemon dimas waslamayan amon sampun matur nuwun ya. Ini wah Pak Lurah Darmanto Lurah Selo rawuh. Pak T Darmanto wimbien guruku nalika ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah mbiyen sik duwe janji nanggap awake dhewe ya, Truk. Ya. Aiki sudah level 2. Boleh dong di luar. Ya, ya gak wong wong kok lak ditimbali aja ngarep-ngarep ngono. Ana janji Truk, ya aja jagakne sok ben ya to. Dimeriahkan ning ngene selo kono ya. Uga Pak Konyil, Pak Konyil. Nyuwun Pak Konyil. Pak Koiri, Pak Koir. Nah. Nyuwun berkahipun bawa lagun sambung wanci dalu. Oh ya. Siap, yo. Iki ayo nggih status neh sapa iki? Tenan nggih status blokir tenan. Ya. Tenan ayo Nanang nggih status. Nang, rene Nang, munggah Nang. Munggah ning pepanggungan yo diringi. Truk-truk. Yo yo yo. Waduh, lagi wingi ketok oleh saweran tukokne blangkon. Allah. Oh, blangkon wis lawas. Lah seneng sing lawas apa sing anyar? Ya lek masalah barang ya seneng sing lawas, nek bojo ya seneng sing anyar. Nek sing penak ladenane sing lawas. Oh, gitu. Nek sing anyar dadak menyesuaikan, ngerti ora? Wah. Ayo omong PPKM neh. Ora. Ora, aku diapalne wong ora wis. Tak golek liyane sik. Niki para netizen niki nggih pemuda. Selamat malam sarungi ngene Mas Bedar. Nggih, selamat malam. Wong kok panggah ganteng e wong iki anu ya. Wah, aku ki angel eleke kok nang. Lho, kapan eleke lendin aku. Aku nyolot umurku, nyolot tuwek iki saya ganteng aku. Wah. Sayang siji. Apa? Urung wani anu. Alah, yang padha urung wanine lho nyapot ya. Oh alah. Nah, ngaturne apa karo netizen di rumah dan penonton yang ada di sanggar Astabroto. Beh, aku ki nek kon ngaturne wis gak iso ngomong apa-apa terus ya. Pemuda pelopor itu lain daripada yang lain lah. Iya. Oh nyata nih ya. Wah. Aku tenan wis kaya gak iso omong lek ngene. Kowe tak inceng ya roh dhewe nyatane kasiate kaya ngene gini. Kowe iki gak iso omong apa gak iso? Aduh.
Ya Allah. Kasihate opo? Kasihate opo? Wis lain daripada yang lain. Awakmu ya termasuk pemuda. Kene nek oh kene ora pemuda pelopor lek kene. Pemuda udrak-udruk. Ndah. Nek iso kowe iki mempelopori, aku krungu-krungu ya ana komunitas tunanetra nek ora keliru bener ora? Betul. Nah, neng di, neng di. Yo, nganjuk. Nganjuk. Nganjuk kene ae. Lah, iki nek komunitas tunanetra. Iya. Wah, betul. Nek ketemu mesti gayeng banget. Oh, gayeng. Apa meneh momone padha tunanetrane nek pacaran malah asik ngono. Kowe iki ya tau duwe pacar, Nang? Tau. Ya aku takon tenan, duwe pacar ora? Alah, wis aja diomongne mari aku nangis. Lah nyapa? Oh, aku gak kuat ngono. Pacarmu mesti ayu banget mesti. Alah, sok tak kirimi fotone sampe. Wah, elak tenang. Tenang, ya Allah, jan pemuda pelopor luar biasa wis pokoke lain daripada yang lain. Pacarmu kok pemuda pelopor ae. Ora duwe, ora duwe Mas, wes koyo pengen roh pacar kowe to. Wis ora. Oh, apik lho nek pacaran. Apik padha ra ketok iku dinceng kancane wis gak ngreken ora ro. Panggah oh asik ya ngene bae ngguri ana wong. Iya, ngaturne apa awakmu sing bawa engko tembange tibakne karo Dik Enggar kaya sing pojokan ya to. Wah, iki ora usah diomong Enggar iki ayune ra omong duwe. Apa heh? Ora patek ketok kok ngono Enggar. Ya lho, wong ngene kono e. Wah, gak oh. Ngomong mburi-mburi kleru iki ngadep wong ngadep bonang lah. Lah kuwi. Apa ae? Wes ya. Aturne apa? Bawa apa engko ben diterusne Dik Enggar. Nggih niki bawane anu. Kula bawane Sido Asih, pokoke sing pelok kan. Oh, pokoknya yang pelok ya. Lah medune tirase sambung Wanci Dalu napa? Oh niku mengke mawon. Oh mengke. Nggih. Sambung Wanci Dalu nanti. Oke, siap dan ya. Coba kaya ngopo? Ya. Pamintaku Nimas Sido Asih. Wah, iki. Aku lek kadung gendengku kumat ngene iki bengok barang ya banter. Lah kowe apa tau waras kowe kok gendeng? Ngono kaya dijelasne to Mas. Allah. Ya Allah ya. Saya rumah saya kok saya ganteng ya to. Oh, ganteng piye mundak gendeng ya. Atut runtut tansah reruntungan. Nang nggih diaturne kanggo Kang Masmu Pak Tohari. Wah lah niki Pak Kabit Pemudaan Dispar Poraganjuk. Kuwi sing wis bawa aku ning nasional kono. Gih. Pak Tohari ya disalamne. Selamat menyaksikan Pak Tohari. Mbok menawa niki ningali dateng streaming. Lebih baik. Lebih baik pripun? Lah. Aku rada pekewo aku soalnya musuhnya Pak Tohari. Rada pekewo tenan. Pak Tohari iki biayane jujur. Wah, tenan jujur. Tegas ya to. Tegas bagus piantune lemu. Lho ya. Ya, gedhe dhuwur ngono maksudku. Niki nggih ngono Mas Badar nggih. Pripun pripun? Kalih ndongakne niki bapake Pak Tohari nembe nandang gerang ya mugi-mugi mawon ninggal saras. Ninggal waras, saras sing gar nggih pokoke iso berkegiatan lagi. Nggih. Musime ya pergantian musim ya memang rada. Nggih, leres. Abot. Nah. Ya. Ing sarina sawah ngene tetan kinggang sarambut lamun atok caketing hati. Wah, sapa sing adohi sapa? Ada deh. Kisah nyata. Nek pacaran kuwi apel, ngerti apel ora? Nggih, tau lah. Ketemuan. Iya, meet up ya to. Ya. Kuwi piye? Janjiane piye? Aku gak tahu, aku iki wong lugu nek pacaran nek ketemuan ngene malah isin, Mas.
Lagi. Aku ibaratnya wani silet atau dirai wani. Eh, apa kui? Kok di belakang saya apa itu? Penyogokan itu namanya. Nggih, sembah nuwun. Udune iki lewat kene dhisik lagi kono. Nggih, terima kasih. Saka sapa? Saking sinten? Saking sinten? Saking sinten? Pak Agus. Pak Agus, nggih, sembah nuwun Pak Agus. Mugi-mugi mundak ganteng rezekine kathah sehat walafiat. Amin, amin. Aku anu Mas Badar soal bercinta ngene bercinta aku ya toh. Soal ya, katresnan. Oh ya, maksudnya nek kon apel. Bercinta ki konotasine negatif lho ning masyarakat umum iki. Oh iya ya astagfirullah, masalah iya ya. Tentang katresnan. Aku percintaan. Jadi maksudnya istilahnya aku wani silet dirai, Mas. Lah kok iso? Lah wanine teko HP bareng berhadapan isin ora wani ngomong. Bedek, lah mulane ngono ditinggal kowe iki. PPKM ya toh. Pernah perhatian kemudian meninggal. Banyolan ngono terus dinekne kok lucu terus ya nek lanang sing ngomong ya. Lah nggih noh. PPKM pernah ngene tangane karo ngene nang. Pernah perhatian kemudian meninggalkan karo ngene. Opo iki lho? Ora. Jane elok tenan. Ya umat Gusti Allah ya enak-enak. Lah yo umat Gusti Allah enak-enak. Iya. Iki wis jan. Arek-arek rono-rono eta ta. Aneh-aneh. Lah iya. Yen cedak tansah mulang, ayo sido asih tuhu. Pindo mimilan mintuno, ayo bareng dimas anak tapi wajib situasi berayaan ya. Wah. Instruksi Mas Badar piye. Iki umpami ditibak nih kula kalih Mbak Enggar duet loro asmoro boleh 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 loro asmoro kok nek gak apal tak tuntun kan? Tapi ngene sih aku mau ngeladeni wong-wong sing kok nek gak apal tak tuntun kan tenang ya dirimu tak tuntun. Aku mau ngeladeni wong-wong sing sakit hati ngono kuwi aja loro asmoro. Wong ngoten. Duet liyane sing gayeng aja loro asmoro iki piye ngono masak. Awet mau lagu anglangut terus apa kuwi. Ya kuwi kan lali janji ini terus akhirnya masuk loro asmoro ayo apa diinggar apa ha apa sing duet dong setia tuhu lawi lo kowe iki sinawa setia ngerti gak kowe lah niku nggih tasik sinawa ya wis ngono ya kena aku manut dirimu gar lelaki yang paling sulit itu adalah melakukan setia kalau selingkuh itu lebih gak angel lakukan yang lebih sulit lagi setia setia peh angel ndak umum ya Allah liyong-liyong ngono kuwi wes najan aku ditinggal kayak gini malen aku kayak wong lewong tenan malen saya peteng jagatmu ya wes peteng meripate dek peteng jagate wes nubruk nubruk iya iya gar iya iya ayo diinggar ngatet deh gar monggo manut temarang kakang wong kakang apa ini kakang goreng we. Kacang walah diinggar setia tuhu Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu. Sugeng dalu diinggar. Alah-alah bareng-bareng nek diinggar. Eh krungu ora Mas Dalang lho, eh. Kok krungu kok Mas Nanang opo kok aku malah kaya ngene ta malehan. Aja mbok tambahi budak kan dadi ora apik. Aja ngono, kok malah goblok. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Mas Nanang, dalam sayangku, cintaku, pujaan hatiku, belah nek menurutmu, diinggari opo nek buah. Wah lah iki. Mbak Enggar iki nek buah nek ku ngarani tapi nek kanggone wong liya ya gak ngerti aku nek mungguhku kok semangka to. Kok iso? Peh semangka tek wabang disigar brak langsung rasane sedep enak. Kayane menyenangkan ngono. Semangka sing enak isine apa sing garang? Oh tanpa biji no. Langsung dipangan berarti. Langsung lep. Nek Dik Sinta. Sinta? Heeh.
Apa iki sintak kubate iki? Lho coba. Apa? Aku rung patek tamat mare sik tak golek kecil manis apa kuwi buah apa ayo. Sin alah wong kok tapi wong kowe digolekne buah sing apik ciplukan to sin sin. Kok nah, tapi salah po anu nek sapa nek sintak kok salah pondo malane. Oh salah pondo. Apa salah pondo? Salah pondo tek kulite radane dioncake tek ber isine akeh wedi tapi. Iya. Lah lah nek dik niken. Wah, lek iki aja diomong nek iki. Ya wis, gak usah omong. Wah, maksud e tiada lawan. Oh, tiada lawan. Aku nek dik niken iki wis gak usah muni aku. Aku timbang dingkel-dingkelan. Ha iya. Wah, ya nek dingkel-dingkel karo sapa ngono. Ya sapa? Dik niken mah masih jomblo. Ya, dik niken. Ya ngerti lah aku, ayune ndak umum yo ngono. Jomblo bebas. Boleh tak poran parani ning pakunden ngono. Mosok. Ya. Oke. Duet setiap hu. Siap? Siap. Nah, ngono lagu sing rodok nyenengne ngono lho. Yo. Monggo diengkar yen. Yo. Aku kang setyo satu kompak si jine ku si jine mu atap kumu hon malih malih kumu malih kumu kumu ora kumu handika pengayomanku wah joget nang joget tak bintang bintang kemong dan salimpan penyuanku setiap pulang dan sanjamblami kan jangan dibuat mainan itu yang nata itu aku sendiri kamu tahu enggak sih aduh dia omong ya kabeh iki mau ditoto Mas Badar tak toto dhewe lho ben irit ngerti ora aku golek debok ya golek debok dhewe tak bacoki dhewe ning kono ya to anu salam dari Binjai heeh iki korban Binjai kabeh lho to Mugianto berkain Antikomong dan salimpa Bantu wanku Setiakulah dan sanglam Bagus,
bagus. Alah, ngapunten Mas Badar, wong niki ya suara belajaran, Mas. Oh, tidak apa-apa. Tidak suara, ada yang tidak ada yang salah. Suara belajaran sih, cara anu sih perlu pembelajaran. Yo belajar karo diinggar kowe. Wah, ora aku privat. Malah seneng aku nek privat karo aku, Mas. Privat. Oke, siap. Wis to, engko tak kei nomor WhatsApp-ku. Nggih, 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 nggih. Tapi ora tak kei ning Facebook-ku ya nek wis ning kono eneng. Oh, wes WhatsApp-mu mbok sebar ngono ning Facebook-e. Eh, nanang merem wes. Nanang merem. Eneng WA-ne ning kono. Oh, tak follow ya, follow back ya. Oke, siap. Siap. Sampun, Mas. Matur nuwun, diinggar. Matur nuwun, Mas. Nggih. Wah iya pepeling ngadek bareng jumeneng bareng sinden jirolu jumeneng bareng lang pepeling ayo langsung buka sokodang tak tuntak yo. Yuk jumeneng sinden yang cantik-cantik. Yo! Pokemon.
matur nuwun. Wah. Rama Bhargawa sesuwe wis saya misterius. Iya, tinggale apa leh omah-omah ning alas ora enek wong sing ngeru. Mula aku dina iki gak simping cara Ramayana. Rama Bhargawa iki memang tokoh di Ramayana. Jadi wiwitane Ramayana. Ada yang mengatakan seperti itu. Mulane simpingamu meksa kethek karo buta. Iya, wis ngerti wayange cupet tok dipaksa nyimping sak so, dadi-dadine. Kayak nganti melengkung butone. Geger Maespati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sekeluarga Asta Brata mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Lepat di kue santan, menawi lepat di nuan kapunten. Allahu Akbar.